Salindri coba kaya apa? Yo. Dadas. Awak Kareng. Bareng genduk nikah nih ngangge kebayak sing tradisi prasaja kaya ngono kuwi. Aurane metu malah saya merbawani. Ya, sing merbawahi mergo iki slendange karo klambiku ki chemistry. Ya, apa? Slendange tok. Slendange tok kuwi mau asine arep nggih slendang coklat. Berhubung aku ngerti nek sampean ki mau nggih bayah sampean nggih klambine iki merah marun, jadi aku menyesuaikan selendangku tok. Lah selendang lah sebagai pengikat antara dirimu dan diriku. Wah. Pengikat sebagai apa itu? Yo, sebagai kakek dan putu. Oh iya. Iya. Ya ora nesu ancen kenyataan. Iya. Aku nglenggono karo kahanan sing ana. Waduh. Nek wancane ya iki sak tingkate putuku. Bener no. No, wong bocah iki ya lagi umur pira ya nduk ning awakmu wis lemu-lemu to. Iki wis kuru lho. Kowe ngene lho, kepengin kuru iki gampang. Nyapa? Nyenengono calanan sing ora seneng karo kowe, kuwi kuru. Mah. Ana ora? Renek. Raja Mala kae. Duh, akeh lho sing ngantri.
Lho kowe iki minyak apa piye kok antri? Ya akeh sing do pengen cedak karo aku tapi kan yo kabeh tak ora tak seleksi ya, tak tolaki kabeh Pade. Wah, sebabnya apa, Nduk? Apa sebabnya? Aku wong polisi nyenengi aku moh. Terus Dalang nyenengi aku moh. bener yen dalang nyenengi kowe ra entuk kowe. Bener tak jawab. Setuju ta? Mergane bojone akeh biasane. Bener. Oh, buktine aku ya mung siji no ya. Mergo kepepet. Ayo terus. Terus nomor 3 enek dokter nyenengi aku moh. Lah sebabnya? Sebabnya sik cilik urung wayahe. Selek wis wayahe. Dadi kabeh mau alasane mergo umurmu urung nyandak. Heeh. Oh. Ya paling ya 5 tahun kas lah. Waduh ya wis mundur weh, cah. Lah ngopo? Lagi kanca-kancamu ana sing naksir 5 tahun. Cinta itu ya, wane kok 5 tahun, 10 tahun itu akan sabar menanti. Lagi kangge mbuktekke wong cinta utawa ora, ya kudu ngenteni ngono kuwi. Lah grubyak ngene malah sosok ndang bar. Sik to nyawane iso bertahan sehate iki lho. Loh, Engko entuk 5 tahun, engka 10 tahun, engka entuk kowe mung kari teolah. ya golek liyane. Oh ngono, ora kudu kuwi. Ora kudu kuwi, wong lanange akeh. Tipene wong lanang sing dadi kriteriamu ki apa? Sing ngireng. Wis poin siji. Ayo. Sing ngireng, Cilik. brewoken. Oh, Terus ora cilik. brewokan iki. Ya dhuwur, gedhe dhuwur, awake mentek ngono kae. Lah kono mau jero ana. Wih, Wan Purba ya. Manusia purba. Ya ora ngono kuwi. Pas ngene lho, Cah. Gah, manusia. Ning sama sekali enggak ada ya terbersit pikiran jenengan ini. So aku pengen dadi bojone dalang. Ora ya, Nduk. Nggih. Mboten ngertos. Nggih. Ya, ndak ya. Enggak. Ya semoga kan jodoh di tangan Tuhan. Betul. Bosok jodohku dalang, poso apa PLN, apa tukang son, apa kan ya ndak ngerti. Iya. Aja tukang son. Loh, Lah, ngapa? kan jodoh nggak ada yang tahu. Dadi tukang son iki jadi plorat-plorotke wae kowe. Lah tukang Apane? PLN. Lagi nang ngene iki. Lah PLN. Apane? Tukang PLN iki. Oleh ora kuwi? Aja. Nyapa? Munggah mudhun, voltasene munggah mudhun. Yen pas karep munggah, yen ora karep voltasene mudhun. Wah iya. Wis kene wae, gumantung sing gawe urip. Heeh. Wis, Yang apapun penting aja ke susu. ke susu. Wis, santai wae, jalani hidup dengan apa adanya. Jangan apa adanya. Temui saiki kan nganu to adanya apa Pate. Fokus kerja dulu. Betul. Wis dia cita-cita apa, Nduk? Lumpukne duit. Ndik nggo apa? Cita-citamu apa? Ki mbok Cita-citaku. akeh sing do ngerti cita-citamu apa. Wong kowe ning tanah suci wis kelakon. Cita-citaku pengen jadi orang kaya. Lah yang wis to, Nduk. Loh, yang namanya kaya itu harus bisa beli helikopter. Saya belum bisa beli helikopter. Lah mbok omong mau sing dodol kono ya ana lho. Wis plastik Lah, ya. ora ngono kuwi. Mabure gur semene tapi. Ora ngono kuwi. Ya ya ora apa. Bercita-citalah setinggi langit. Biar itu merangsang hidupmu untuk selalu aktif mencari rezeki yang Pokok halal. prinsip saya itu hanya satu. Apa, Nduk? Bekerja kelaslah sampai kamu itu belanja tidak memandang harga. Oh, gampang. Carane? Ora usah mandang harga to. Oh. Gampang. Gampang. Gampang terus lek enteke puluhan juta terus piye? Loh, Lek ra duwe dhuwit, ayo. akhir kowe iki rono nggo kacamata ireng lak wis ora ketok. Lah terus masalah totalane piye? Lho tetep bayar. Lah sing bayar sapa nek nganti ora sugih? Ya kowe dhewe masa aku dudu bojone kok bayari. Lah iya kan makane bekerja keras lah. Tapi betul, bercita-cita setinggi langit dadi apa wae ora masalah sing penting positif ora nerak hukum agama lan negara. Ya, Wis ngono ya. betul. Apa cek entuk judo wong sing gemati, wong sing iso ngomong kowe njaba Amin. jero. Amin. Ora sugih ora apa-apa, sing penting setia. Nah, Kandhane bener. Terus yang penting nih anu, Nduk, romantis.
Romantis itu tidak memandang umur. Alah kadang romantisnya lek ketemu Pak, lek ditinggal bojone ning ndi ngono wis PC liyane kadang. Biasane lho wong lanang iki romantis yen sing gender ki romantis rokok mangan gratis. Apa ora padha ndek bojo tarsan gandul terus. Lho lek bab iki kowe kudu nyontoh aku karo Bu Kesi nduk iki karo mbokmu. Aku ambek anake 4 ning tetep romantis. Lho wingi iki ning Grand Mall Solo tak gandeng tangane Bu Kesi. Ya. Ora tak gandeng setia kowe. Ora lek ora tak gandeng kuwi njukuki apa-apa ning kono ndak. Salah berarti. Hop. Tiwas atiku seneng, Pak. Tiwas aku wis bungah ngono lho. Ning endi-endi sampean ora aku romantis, aku mbok gandeng tanganku. Tempone timbang mbok jak ning dian ngono ternyata ben aku ora njukuki dadan apa-apa ngono to. Kebangetan dalang sugih karo bojone cetil, Pak. Wong lanang bojo kok ngono ki apa ya? Lah iya ta Pak De, terus piye aku penake? Makane Bu aja ndek bojo dalang, ganti Bu. Weh, denggele mlocot. Ora oleh niken ngawut. Aja lek tinggal mbokmu aku ya lara kabeh. Kok jare ngono ae mau. Aku ora melu aku. Ora tanggung jawab gareng ora. Mboten, Pak. Ora kok Nduk, ning tenan kok Nduk. Bapakmu iki masih yo aku karo bapakmu aku wis anak-anak papat. Usia pernikahan kami itu sudah 15 tahun. Alhamdulillah senadyan to bapakmu ki ning panggung iki omongane nakal njarake cah wedok. Ning dalam kehidupan nyata, kehidupan sehari-hari selalu romantis karo ibu. Kaya ngono. Tenan kuwi Nduk. Kan. Dan Cahyo ki ora bakal ninggalke Kesi. Mergo yen ninggalke Kesi yen tanggapan ora bakal dikesi. Mesti kredit. Nek yang bojone Kesi tetep dikesi. Tenan, Pak. Nduk, tenan lho. Romantis bapakmu iku. Kuwi lho begini anak. Ya contoh sing apik ya, Nduk. Inilah seorang lelaki yang memperhatukan cewek. Istri. Memperhatukan istri. Memperhatukan dadekke ratu bojone ya sosok ya kenci, sok petik. Ora mesti Iya ratu. ta. Ngene lho, Nduk, lek kanggone wong lanang ya, yen pengen uripe iki mulya, 2 wanita harus dicintai lahir batin. 1 ibumu, 2 istrimu. Maka hidupmu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kula niku senenge kalih wong lanang niku pokoke sing siji ngerti agama, sing keloro lek gak ngerti agama ya ngerti tutur kata bahasa Jawa kaya Cedak Pak Mudin kene. ya ning Ramudin, ring Ramudin. Agama karo tutur kata sing becik. Ya kuwi mau lho contone sayang karo ibuke karo sayang karo bojone. Lek ibuke wis ndenek kan berarti cara kasih sayangnya seperti apa ya nyekar. Iya betul. Iya. Dandang gula apa pangkur? Gareng ya goblok kowe ora. Nyekar ki Nyekar ning makam ki lho. Cucur mamuk. Jagi sembrono. Nggih. Ya Nduk nembang Nduk, coba kaya apa niken Salindri. Wah, jan luar biasa. Napa Pak niki? Iki ketoke lek jaipongan urung mati lho melu aku sampean. Belum tahu. Aku ya kepengin ngerti. Heeh. Aku ya pengen ngerti. Suara boleh serak ning tandange jaipongan. Sing serak ki ya sapa? Ora gandang wis gandang. Aku ya pengen ngerti sampean nganu lho jaipong lho. Oh, aku ora mung jahe kencur, kunyit. Iki patine wis kesel. Kene yo ngerti kok perintah wong. Ayo. Arep bajing loncat? Oke, ayo. Nggih, bajing loncat. Nggih. Mbak kaya apa? Langsung apa dibawani, Nduk, sampean? Langsung mawon. Langsung. Oke. Polahe niken kaya ngopo? Nah, nggih. Lho, karo kowe, lho linggo iki piye? Loh, pelatih. Begitu dia KO, aku nyusul. Ora nek aku kata-kata KO, sampean sing KO. Ya aku nambah power. Pelok apa sindro milih ndi? Manut. Oh, manut. Sing Sindro wae. Sing enek bajing loncat. Bajing. Kowe nudimu nek gareng. Sana bajing loncat. Dudu bajing. Ngan. Lha nyapa sampean ngomong ngono iki? Lah kowe wong dudet bajing kok aku. Ora ya kurang duding sampean. Lah iki kene mau. Lah kok nyanyi ngene-ngene kok ngepasne nada mosok yo ngetak Tak ngene. pindah kene. Sing enek piye nek, Kat? Bajing loncat. Awake dhewe wong lho. Ora natap awakmu tok. Aku tembus kena kowe. Ya. Bagus, Iki sing nembang sinten? Boleh iki. Bil.
Ayo, bajing loncat dit. Hah? Ngapa? Kowe kok darek sindel nempoh. Ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Bajing loncat. Ah, bapak, aku bakmu po. Ayo, kene ngimbangi nikan sing. Kene bae. Aduh. Ayo, wae blokingnya apik ista dhuwur ista ngisor. Ayo. Nggih. Yo, bajing loncat. Yuk, saking balungan dados. Hoi. Tangan untuk Niken Salendri dan juga bir kita. Wah, Jan. Iki diarani mau tembungku orang guang babar blas. Pawan becik rupa ayu swara apik lan joget yo mapan. Multi Talenta dan dia nganu apa jenenge multi penyerap ilmu. Multifungsi. Multifungsi iki lho. Aku rebananan iso. Iya. Selawat iso. Jineman langgam bobo iso. Lah iya tegese. Dangdutan iso, senam aerobik iso. Kuwi jaipongan iso, nari iso. Ya kuwi multi talenta ora multi apa mau fungsi. Multifungsi kaya kunci pas wae. Aku benane lampu yo iso. Oh kuli. Ndak apa-apa, semua pekerjaan harus bisa. Jangan sok merintah orang. Kalau merintah orang pun kamu sebetulnya juga bisa. Iya. Nanti takoni yen kaya iki mau sapa-sapa nemplek lho. Iya. Sapa-sapa nemplek ning Niken jane. Piye maksudnya? Saya bukan murahan loh. Lho, enggak maksude kuwi ngelmune sapa-sapa nemplek mlebu nyang kowe. Oh, dadi aku ki kaya nyedot sinyale wong ngono ya. Hukume halal. Ning panggung pertunjukan sapa niru sapa hukume halal, waton bertanggung jawab. Apa dengan yang ditiru? Iya. Ki tak kandhani kowe. Mula di nganu. Lho jane ya padha to Mas Gareng karo jenengan. Sampeyan yo multi talenta lho sampeyan. Lho iki ngerti. Joget apik. Iki nembang bergas. Iki puisi ya apik. Iki nyopet. Ngerti dhewe wong entuk-entukane tak bagi karo dhewe. Aku ndek ingin anu to wargaku kecopetan. Wargaku kecopetan ceritane. Piro? Ya akeh pokoke duwite desa barang ilang. Dompete wernane ireng lek gak salah. Sing wingi. Iya to, nek Lah kontrole iki kok kaya copet iki. tertangkap CCTV nek tuyul kliwar-kliwir. Gek wong iki wajah iki putih kabeh ngono. Heeh. Terus mburine nek buntute. Tapi wajahnya putih. Gek ngono yang rambut. Kaya tuyul ngono lho, tapi iki kaya tuyule iki wajah-wajah celeng. Waduh. Putih ngono. Putih. Bukan satu figur, dua figur. Aku tuyule mungkin celenge kono. Ya ora aku ora celeng, aku babi kok. Rombot kowe kuwi ora. Lah iki masa wong tuyul gandengane karo celeng lho koyo. Tuyul nggere celeng. Kusik tuyul nggere celeng kurang gawean kok piye? Lah kan nyepete bareng-bareng. Babi ngepet ngono lho kok tulung kok celeng. Ning tenan takoni ya. Ya inilah ini warga aku ngerti prosesnya dari kecil kan wis kerep ketemu Niken. Iya, ket aku umur 4 tahun wis gandeng sampeyan. Ngene iki. Oh. Ya jaman sampean ket sik enom kae. Oh ya toh. Nah, saiki keklek to tuwek keklek arep ngene keklek. Wis sepuh.
keriput kabeh ning wis semangate isih nom. Oh. Apa meneh yen ketemu iki kanca-kanca pradonga nom-nom ngene iki tambah nom, powere tambah. Saya anggar iki mau ketemu sing bangsa tuk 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 ngene. Sawui. Nggih. Alhamdulillah. Iki mau wis joget, saiki nembang gitu ya. Iya. Sing lagu kekinian lho. Hah? Lintang Aswaje. Kah? Lamunan. Wis. Bareng. Lestari. Pripun? Napa? Lestari napa lamunan? Mas Lestari lunga melu bojone. Ya, nggih. Apik lamunan. Oh, lamunan ya, Duk. Iya, lamunan. Ya wis sakarmu lamunan. Nggih. Aku kangen lagu lamunane Madangkara. Iya. Aku yo kangen nduk. Ora tau metu lek sampean reneng ayo. Mangkane ngejak to, Pak? Hah? Ngejak mangkane. Ngejak sapa? Kula. Lah kowe omong apa jadwalmu rentepe kaya ngono. Oh iya, sok tanggal 11 kita ketemu lagi kan. Oh iya. Nang Nganjuk. Wah. Dagelane sinten, Pak? Rene dagelane. Oh, alhamdulillah. Muga-muga udan deres pangune. Tukane elek. Lah aku ora dijak kok. Lah encen sampean pas ketepaan jare sampean ra iso. Sing Pas ngomong opnem jare sampean telpone kae. kok sik to, wong loro kok direncana iki lho. Wong loro kok ditanggal. Nek rumah sakit itu rong karuan nek lara lho. Heeh. Cek darah iso, cek kolesterol ya. Tapi pas niku pas ditelepon Pak Garing Semarang tanggal 13 nggih. 11. Oh, tanggal 11 saged apa mboten? Wah, kula opnem niki ngono sampean kaya ngono. Piye delok iki. Ngene iki. Ayo kowe jago bupati ora tak pilih. Lho wilayah beda Kediri karo Semarang. Iya. Ora arep. Monggo lamunan oleh Niken Salindri. Yo. Ya joget yo. Bergas. Lamunan kok jogeti iki lho. Iso. Bisa to? Oh, piye to ora? Ayo, November. Noval. Ayo Nopal. Nggih. Yuk, Niken Salindri. Yo.